kono masyarakat ngendi bangunan sing urung dibangun laporno karo aku. Siap, Pak. Lho. Ngopo kuwi? Aduh, ngopo iki ngopo? Kowe ngopo? Kowe ngopo? Adewe iki petugas apa peduli masyarakat. Siap. Loh, ngopo iki? Jang, masyarakat lho, Jang. Masyarakat dulu ngono, Bang. Tangkat, batasi. Tangkat. Pak Bayan perlu bantuan, Pak. Jang, masyarakat iki, Jang. Data sono, Jang. Iki masyarakat, Jang. Siap, Dan. Kendaraannya mana? Aha. Lho kok ora ngrewangi ki piye? Ewang ngono ki ujangi diwangi. Ujangi diwangi. Loh, Pak. Nah, tugas saya tentang game anak bagaimana? Oh iya, lanjutkan. Oh iya, siap, Dan. Ngono kuwi. Sayangku. Ah, Beribu-ribu bintang di langit. Hanya satu yang terang benerang. Beribu-ribu wanita cantik. Hanyalah engkau yang kusayang. kumbang. Kom. Kom. Kok Trik? Kok kowe? Aimu nek turu ndonga sik nang linduran. Aku ora turu ya. Ra turu kok merem. Kok. Piye ta Kang piye? Turumu kok indah men marai pingin. Indah toyo mimpi karo ayam beb kok. Mbok kapan-kapan nek turu ngono ngabari, Kang. Tak melu. Udah mau ora turu kok. Keturunan ya. Kesel bar musuhi watu. Salah dhewe. Kowe dhewe gawean karo bapak to, gaji gede, penak, ora gelem. Gawean penak opo? Ayo ngucek ite lho to. Aku cek telo nek telo buagel ora apa-apa, ha iki ora e. Ha, telo apa? Telo moyo. Jan mbok bapak wingi nang yo iya kok nambalke ban nliti. Pas aku menyang rono malah beda bane. Ban opo, Trik? Ban dosa. Saya tambal apane? Wong tuwa nek kakang halodik ngono kae. Jangan ya, Dik ya. Ya wis, aku tak rono. Engko nusul ya, ndak soal bapak aku. Yo. Nah, no. Yo. Wis. Hei, Gary, Wonten dawuh Bi. tulung panaske motor ya, Le. Motor sing pundi? Kok sik endi? Motor sing 35 juta wis entek bensine iki. Entek. Sing 20 juta no. Sing 20 juta bane bocor. Yo sikit yo ora apa-apa, Le. Nek sipit ra mboten enten persnelengi. Cara urus. Akad biar free dia nana personel gitu. Wong sampean ki aneh mungkin biyen ki duweni pit otel kok kon manasi motor. Oh iya, lalen aku saya Le. Sajake perlu healing ya, Le. Tak sileke ngin Cak Rudi ya. Oh iya. Lah cepet. Engko nek arep jajan Dite nang Pecis. Bagong karo Patrick domongi. Oke.
Terang, stop, stop. Makasih, Le. Bapak ini ngewang apik wis disewake pit malah ngojek. Sip, sip. Makasih, Pak. Diceluki kok malah terima kasih. Ah, Pak RW ngendika sip ngeten kok. Iya, aku sing salah. Lah gitu dong, baru pemimpinku legowo. Ora, kowe iki ngopo to? Celingak. Gusek kok saiki. Wah ini, Anda sebagai RW tidak menghargai keamanan kampung. Hansip pekerjaan yang sangat mulia. Salah meneh aku. Ono apa to sakjane iki? Jadi gini Pak, menurut ilmu intelijen yang saya miliki tentang keamanan kampung, kita harus waspada terhadap Hop, to the point wae. jangan emosi Pak. Alangkah baiknya kita berbicara sambil duduk. Ora menter. Nah, kalau gini kan enak, bisa betul. Artinya Hati-hati Pak. hati ke hati dul. Pun ngertosok takon. Aku ini karo kowe salah terus. Piye? Ono apa saiki? Jadi gini Pak, sebelum saya menjelaskan, Karo mangan to. RW pelit. Koyo kenal. Kurangi. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam, Mas. Mas, motor saya mogok. Waduh, bengkel jauh, Mbak, sini. Gimana ya? Tenang, ada saya masalah hilang. Beneran, Mas, mau bantuin. Jelas dong, naik aja nggak apa-apa, saya dorongin. Beneran, Mas. Loh, beneran? Mas baik deh. Iya nopo to? Wih lho Pak, cah cilik-cilik saiki dolanan HP terus mbayani. HP kuwi ibarate pisau. Iso migunani ya iso mbebayani. Yo HP jelas mbayani Pak. Sing bahaya ki nang ndi? Kan iso lali madang, lali salat. Ya kuwi kan iso dikontrol wong tuwa. Mulane cah nom-nom saiki kuwi gawekno acara sing positif, sing mendidik, tur ya iso nylamur. Ben ora do dolanan HP wae. Gunanya di mana? Yang ngene iki hansip ora gaul, ora up to date kowe kuwi. Saiki kuwi
game e-sport kuwi nang Indonesia dadi kebanggaan. Menang nang dindi. Kuwi resmi. Oh, ngoten. Mulane nek ana permasalahan kuwi dipikir sik tenang, ora usah sujus. Kae. Ora dolanan HP wae kae cah cilik kae. Yo gambar barang. Kowe kuwi aja sok nyebarke fitnah. Tapi menurut ilmu intelijen, Oh. Ilmu intelijen kuwi bosok. Ayo naik, Pak. Capek, Mas. Enggak. Loh, kok berhenti, Mas? Capek ya? Tidak ada kata capek bagi Bagong yang perkasa. Lah, kok berhenti, Mas? Bentar, atur napas. Mas, Basilot, pinten 2000. Oke. Kali tahunnya Sing niku sing gede-gede. Niku cilik, Mas. Iki gede. Mas Jese. Ngapusi niki jerone kopong. Sing gede niku lho. sing gede bakule. Niku. Kalau 2000 Mang. Tunggu nih, Mas. Nggih. Gar! Gar! Pak! Pak! Lah, wong kok rada nyaut blas duwane ngendi to iki? Oh, ya ini. Apa, Mas? Kuncinya off sendiri. Walah. Ini besok kuncinya ganti ya. Nih, coba sekarang dibuka. Makasih ya, Mas. Ya, sama-sama. Besok kalau ada apa-apa hubungin saya. Wah, Kang Momen. Ya, cuk, rasanya cewek. Jagung yang ngono. Giliran jak penting ora lek sat-sat. Wes, mbang separ paranane wae. Rik, ya. Wah, iki info top global tetap viral iki. Pujaan hatiku. Aku tak sabar pengen ketemu denganmu. Kang. Hari ini adalah hari kebahagiaanku. Kowe aja ganggu aku, Trik. Kok sing waras iki, Apa Gong? tau iki, Trik? Sik. Tak omongi. Ki ono info top global, Gong. Kowe ra ngerti to? Aluweh, Trik. Iya. Iki tenan. Apa tau ganggu lagi kasmaran kowe iki? Kasmaran mbahmu nek rada kencrong pancen iku ngono kuwi. Kowe iki cok iri dengki sirik. Aku iki to wis iki baru dijanji jenenge karo cewek. Alah, tetep nek ceweke cacing ya ngono kae to. Ora yo. Ayu untune dibagi. Ke Mosok cacing jabulane kok ngono kok lah cewek ayu. Mustahil. ayo yo. Cacing ya. Potongane kok kerangan kok olah ayu. Aku jane ora percaya. Ning tenan ora ngapusi aku. Se. Ceweke sing kepiye kuwi?
jilbaban, jilbabe warnane ireng. Klambine oren, sing kene ngene kae. Hai iki. Cek tak sedikit iki. Hei, Kang. Bapak piye iki? Bapak pikir keri. Cacing tenan iki. Lah, cacing ten pengkhianat. Kowe musuhan karo aku, cacing. Aduh, HP ku ketinggalan. Ngopo Mas? Ngopo iki? Kepiye iki? Jalanane opo? Bu, enten napa Bu? Iki mbok iki opo iki kok aneh? Kenapa dan iki? Tangi piye? Ambulan? Tidak tangi. Kepiye tangi? Mas, ambulan. Minyak, jikoke minyak kayu putih. Kayu putih.